Wafi ilaniku tetap yang dalem hadis sohih, Anabihurratah radululuh anhu, Danipateki sangkinga buruhirah radululuh anhu kola. Koma, Ngadek vina ing dalem antaranya kita, Sintan Rasulullah s.a.w. Hina nalikane unzila, Dan turunake alehi ngatasi kanjeng Rasul, Opo wahyu-wahyu, Yakni dituruno wahyu. Wahyu, wahyu. berbunyi piye Wa anzir asyirotakal akrobin, wangdirlan meringatno siro Muhammad asyirotaka eng keluarga iro alakrobina kang perak. Jadi asyirotaka itu keluarga sing terdekat terus semakin jauh semakin jauh iku jenai asyirotaka alakrobina. Jadi keluarga dekatnya terus rado-rado, rado-rado itu kong-kong meringatno. Yoko anaknya, pamahnya, pokoknya isek keluarga dekatlah ini. Jadi, Kanjeng Nabi pas waktu turun ayat iki beri peringatan Muhammad wae dir apa iku berilah peringatan wae Muhammad asyrotaka eng keluarga ira ala karuna kang perak-perak terus Rasulullah munggah ning gone suatu tempat dadi ning gone suku bangsa Arab kono ana tempat nggon pengumuman dadi kaya Rasulullah bar bar isra mirat langsung munggah tempat kuwi ono tempate ya nggon pengumuman. Ya hey, Rasulullah munggahne suatu tempat kuwi terusan ya masyarakat syar Kelompok orang-orang Quraisy. -orang Aukan kalimat ana utawa sepadane kalimat iku mopoe ya kabeh. Anfusakum eng kabeh. nebusana ning awake iro kabeh. Piye maksude? Ya maksude iku nebus ning awake kuwi tunggale adol kae ning gone hadis ning gone anu kae ratu soleh adol. Adol ning gone arbakein ya ana le. Wong iku nek metu metu iso-iso iku adol awake, de'e ku digawa ning gone apa iku kehancuran utawa kebaikan. Intine ning kono adol awake iku ning ane ado lewake neng kebaikan berarti dia berbuat amal sesuai perintahe Allah terus untuk surga utawa berbuat durhaka terus untuk neraka intine ngono. Dadi iki dikonkon berbuat apik maksude istaru iku, berbuat amal saleh. Istarut nebusana sapa sira kabeh yakne berbuat amal saleh nglakone perintahe Allah. Amfusakum eng awak di awake sira Ora mampu sapa sun, angkum sare ing sing sira kabeh minallahi Allah sing ana ing suwiji-wiji. Yakni Nabi Muhammad uga mampu bela kowe kabeh keluargane iki. Unumeneh kita ngono maksude. Minallahi sange Allah sing ana ing suwiji. Rasulullah ga iso mbelani nek awak dhewe iku bersalah, kecuali nek awak dhewe duwe amalan-amalan sing sesuai apa sesuai, iso kena oleh syafaat kae. Jadi comben kan ono sapaat sapaate kanjeng Nabi ku sesuai yang diizini Allah. Jadi nek gak ono amalan-amalan soleh ku ora iso kanjeng Nabi. Jadi kudu amal soleh di sela ke kanjeng Nabi so nyafaati. Jadi gak mampu melane dikongkon amal seng soleh. Ya Abbas bin Abdul Muthalib he Abbas yakni pamane Nabi ya bin Abdul mutalib Launi angka min Allah saya aku gak mampu launi orang mampu sapa iso angka sang sira min Allah Allah saya ana yang gak mampu belane sampean ning ngarepe Allah. Blas ra mampu. Ya. Mulane amalo amal so saleh ngono Ya Sofia tu mata Rasulullah SAW. Hey Sofia bibi e Rasulullah SAW. Launi ora mampu sapa ingsun angki saking sira min Allah sang Allah saya ana aku ora mampu nulungi sampean di hadapan Allah. Eh. Yeah. Mulane amal dikongkon amal saleh. Maksud e iki amal saleh. Nggo amal saleh iso nulungi jenenge entuk syafa syafaat. Yo nek amal saleh sing berhak entuk syafaat diizini Allah iso ditulungi. Tapi nek gak amal iso ganti amal saleh ra iso, kudu ndek modal amal saleh sik. Moko syafaatu artine termasuk penggenap, moko nulungi tho, nglanting tho kudu amalane ana. Nah, oh, ini sampean pengen, sampean kita semua pengen untuk syafaat Rasulullah kudu duwe ya, amalan-amalan soleh dhisik. Engko lagi untuk syafa, syafaat. Ndhe amal soleh sehingga Allah ridho, Allah ngizini ngono lho. Wa ya Fatimatu binti Muhammadin, he Fatimah binte binti Muhammad. Ya, wa ya Fatimatu binti Muhammadin, he Fatimah bin, binti Muhammad, anak wadone Nabi Muhammad. Salini, jalu'a sopo siro ni engeng min mali sang harta engeng sun, harta kwin, jalu'a harta jere kanjeng rasul maa, engopo we sikti kangkarp sopo siro, sakarpem ke jalu'a harta ku takein yang jalu'a harta unai tapi yang jalu'a tulung nengunnya Allah, unang sarte mahu, istaru angfusa kumkon amal soleh la'uhni anki min syai'a, la'uhni ora mampu sopo engeng sun, anki sang ing siro, Allah, syai'a neng aku gak mampu, kecuali newes amal soleh. Mulane istaru amfu sakum iku dikongkon amal soleh senggarai Allah ridho engko iso entuk syafaate Nabi Muhammad. Nah, Nabi lagi iso nulungi, mengko engko apa syafaate kok illa bini kok kecuali atas izin Allah. Ning gone kae uh, apa iku kuwi arba kae <tuh> Ya, ini masalah syafaat yang kuat itu larba, oh, oh no. Oh no, jadi no Nabi ra iso ra iso berbat apa-apa kecuali wong ngelem amal saleh. Mulane kiai-kiai, ustaz-ustaz, sesep bereng iku kudune ya ngono, padha wae. Ya iso mereka iku mensafaati sampeyan iso nek entuk hak syafaat. Wong saleh kan enek entuk hak syafaat. Nah, dadi iso asline tapi sing disafaati kudu diizini Allah sik. Wong-wonge sing disafaati ya wong saleh, ya wong duwe amal. Oh ngono. Iso selawat lah syafaat. Iya, tapi ya kudu iso salat bareng.